Kahanan wonten ing stasiun Tugu Ngayogyakarta dedel riel tumraping wisatawan. Puncak perayaan Natalan tahun enggal 2023 sareng kalian liburan sekolah. Netesaken stasiun Tugu Ngayogyakarta dedel riel kebak dening wisatawan liburan dateng Ngayogyakarta. Siswa TK dumugi SMA libur serempak netesaken kalih minggu menika stasiun Tugu Ngayogyakarta boten kendhat kebak dening wisatawan sakjawining rangka. Budalan kereta lokal Pramek Prambanan Ekspres saking jurusan Kutoarjo tumuju Jogja lan KRL komuter lain saking Solo Balapan tumuju Ngayogyakarta tumpek dados tunggal netesaken antrian panjang tumuju scanning tiket. Kahanan menika dados pemandangan patintenan saksuwene liburan panjang menika. Pelaporan Zuli Kurniawati saking Kabar Pawarta Tugu Ngayogyakarta.